menara gantosan kalian bangun lindungi. Mas Yusuf, ayo Mas Yusuf. Mas Yusuf.
Jagat Dewa Batara jagat Pangestu kono. Wes, Pak. Oh. Persiapan untuk Ngudoroso Mentasari. Yang selanjutnya Ngudoroso Mentasari, Kecamatan Gringsing, Kabupaten Batang. Sumangga. Ayo, Ngudoroso Mentasari, Kabupaten Batang. Beri tepuk tangan yang meriah. Wah, bos. Wah, oh, hey. Wah, oh, hey, wah, wah, hey. Ayo Al, takani barengane Al. Oh, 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 anggone gonku lakone ratapan wonten ing wulan suci. Ana manungsa kang ratatanan gurah-gurah kanggo wesi kang wis tumanca kang ditampa. Gurah anggone gonku lakone pratapan. Ning endi papan dununge? Oi, au, au, hey, oi, oi. Aku salit. Pangestu kono. Ana manungsa ngecokke dhuwit kaico. Ana manungsa ngetokke dhuwit kakang. Wah, ngendi bangunane iki? Ayo ing tengah-tengah. Sapa gone manungsa? Gelem ngeteri banyu suci. Sanajan setetes bakal tak aku sedulur yen kuwi lanang. Iya, Iya,